Gen ora ambruk ya. Kira ambruk. Parian nggih. Parian. Piye pariane piye? Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Yo. Dalange Pak Kianom Dijo Kangkong. Heeh. Terus? Wes niku to. Kudune kendeli ranjama. Ngangge parian lagi. Nggih. Piye pariane? Tak kudangi sapa nggih? Lembuh. Mbuh. Yo dibelajari Oh, sapa sing dibelajari. nganggap gula. Ya. Yuk, musik Indonesia support untuk Doki Mora. Yuk. Sugeng dalu Cahyo di mikir wis muni porong. Ya. Coba. Sampun. Sampun. Madhep mriko. Sing nonton kathah pengen nyekseni kaya ngapa to sinden kecil saka Kediri. Mbiyen nalika Niken Salindri kelas 3 SD ki ya kaya sampeyan kuwi. Ning saiki sudah menjelma menjadi sinden yang sangat luar biasa. Nyantol ya Pak Dalang. Hah? Nyantol. Nyantol apane? Olah nger. Nah, dipedhot sithik. Kebayake jek anyar nyantol jare. Nggih. Sugeng dalu Dek Kimora. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Pripun Nduk, sehat nggih Sayu? Nggih, sehat. Alhamdulillah. Tapi niki suara kula telas nek niki. Ngopo lho entek lho cek metune lho. Nggih nah. Oh, nggih lah ya. Sampeyan wedi mboten dipirsani wong sakmene mbane kula. Mboten wedi kula. Ndredeg ora? Mboten. Grogi? Mboten. Demam panggung? Mboten. Wedek kendelmen Cahayu. Saman ngerti ora? Iki sowane ngendi ngono ngerti ora? Napa? Lokasine wayangan iki ngendi ngerti ora? Lak kula genahe nggih. Heeh. Bawen Kecamatan Bawen, Heeh. Kabupaten Semarang. Heeh. Kene iki desane ngendi ora? Ngerti ora? Lemah Lemah Ireng. Dusune Dusune Kerajaan. Krajan. Heeh, Kerajaan Lemah Ireng, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang. Kaki muni yo, gen bener. Dusun Lemah Ireng. Lemah Ireng. Desa. Krajan. Dusun sing salah aku. Dusun Kerajaan. Dusun Krajan. Desa Lemah Ireng. Lemah Ireng. Kecamatan Bawen. Kabupaten Semarang. Pak Lurahe. Asmane Pak Triyono. Kabeh Pak Dalang. Iya. Lah iya diomongke jenenge Pak Triyono. Pak Triyono. Wis pedhok karo Pak Triyono urung? Dereng. Wah, engko pedhok. Oke disangoni ya. Nggih, disangoni piro nggih? Mbok. Ya madhep rono lho aja nyawang Pak Kangko terus. Lah sing nonton mirang-mirang. Ayo ngaturke adicara malam baleni terima kasih kepada semua warga masyarakat. Iso ora? Dibelajari Pak Kangko. Oke, ya. Sugeng dalu, ya. Madhep rono. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Kula sinden cilik Kimora saking Kediri ngaturaken sugeng dalu sedaya para pamirsa. Mugi-mugi adicara dalu niki adicara dalu niki saged pikantuk berkah lan barokah saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala satemah ayem tentrem jenjem permanem. Sampeyan opo ora iso alon-alon to Pak Dalang? Iya. Heeh. Sing penting diparingi slamet sedaya ngoten. Nggih, mugi-mugi
sehat. Amin. Amin. Ah, Cahayu saking Kediri nggih. Nggih. Nalika Mbak Niken jek sak kowe. Ya ta? Nggih. Jek kelas piro saiki? Naik kelas 4. Kelas 4 SD. Nggih. Niken wis karo Pak Kangko. Nggih. Zaman biyen cilikane sing ngedusi Pak Kangko. Niken iki lho. Lah, saiki tak dusi apa piye? Lah ya. Saman pengen duwe cita-cita pengen dadi sinden kaya sapa? Kaya Mbak Niken, Lintang Kairo, Heeh. almarhum Mega. Oh iya. Wis setar-setari Kediri ya. Nggih. Oke, siap. Sekolahnya sing pinter, sesuk prai to? Nggih, kula niku kalih Pak Sigit dadi bolos mawon. Sesuk Minggu ki? Besok Sabtu. Sesuk Minggu. Wah, bocah iki ora ngerti dina. Ora tau sekolah kaya Niken berarti. Sesuk ki jek Minggu ngono ya. Nggih. Ya ora sekolah to? Nggih. Sekolah sing pinter lho, nyinden oleh. Nyinden boleh tapi ya kudu sekolah. Ya wis engko tak delok ning tanggalan kok bener Sabtu apa Minggu. Ya. Ya, sampeyan arep nembang apa? Caping Gunung Jengglengan nggih Pak Dalang. Wah, caping gunung sing jengleng sinten? Sapa? Sapa nggih? Kula dhewe mawon. Oh ya awakmu dhewe ya. Kowe dhewe ya. Ya. Bocah iki kendemen. Pelajarane dipelajari dengan baik. Nggih, engko lak rentu dibantu Mbak Sinden nggih. Oke, siap. Kula iki lho andalane Mbak Retno niku. Oh, Mbak Reno. Nggih. Mboten trimo andalan niku ondolan barang kok ya. Ya. Saben, ya coba kaya ngapa suaramu? Saben bengi nyawa Tepuk tangan Bapak Ibu. Bocah sak babi ngepen nang apik era. Ayo. Ayo cekrek dhewe. Pas. Kok dadak ndaplang ngene. Nggih no. Yen ora ambruk ya. Kira ambruk. Parian nggih. Parian. Piye pariane piye? Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Yo. Dalange Pak Kianom Dijo Kangko. Heeh. Terus Wes niku to. kudune kurang dawa. Ayo, timbang anu nonton wayang dalangnya Ki Anom Dijo Kangko. Sindene kula ngono. Sindene kula nggih niku. Ya. Karo Mbak Niken ngono. Karo Mbak Niken, Mbak Oke. Niken cantik. Ya, cantik. Sapa sing muni Niken elek tuh apuk cangkeme ya. Yen memajang among karo janur Mencawan dong. Ger. Ibumu sinden to, Nduk? boten nggih, Bapakmu dalang. boten. Lah kok iso nyinden? Ya nggih no. Lho, dasare iki apa kok awakmu iso nyinden? Nggih. Nggih, kula keluargane seniman kabeh kok. Oh, seniman kabeh. Oh, iya. Mbahmu ya. Nggih. Mbah Uti sinden ya. Ya asline apa bos buah tapi alit niku napa nggih nyanyi nyinden niku lho. Oh, alah iya. Asine bos buah ning iso nyinden ngono ta, Nduk? Nggih. Ah, Cahayu. Aku tulung golekno gedang cah tak untale saiki. Cadek kendele ranjamak. Ngangge parikan lagi. Nggih. Piye parikane? Tak kudangi sapa nggih? Lembuh. Mbuh. Ya dipelajari Oh, sapa sing dipelajari. nanggap gula. Ya.
Tak kudangi Pak Lurah ngene yo. Tak kudangi Pak Lurah. Apa wis ero? Ya mboten ngertos e. Sing bagus-bagus dhewe. Heeh. Sing Sing gagah. ganteng dhewe. Heeh. Terus? Nggih, kula tak nembang. Ora ngono, tak kudangi Pak Lurah Triyono. Tak kudangi Pak Lurah Triyono. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing gagah-gagah dhewe. Sing gagah-gagah dhewe. Woi, tak enteni sawere ngono. Woi, tak enteni sawere. Oke, kalau. Mosok iki rabi. Angel. Kowe mulai medun malah ilang lho, Nduk. Gak niku nek to. Hah? Wis niku nek. Engko ya. Duit pikir kari ya, Nduk ya. Nggih. Penting nembang ya. Walah ger. Sakmono macak wis ayu men dadak kutangane sing dikutangi apa? Walah. Dikan galingan. Iya. Wis tak kula tak nembang sik to. Oh iya ya nembang oh. Kembang wae weton Bapakmu jenenge sapa? Wawan, Wawan sapa? Untung Kurniawan. Oh, Untung. Tong, anakmu Tong. Anakmu ucul Tong, Lutong. Untung Kurniawan luar biasa. Aku ngerti bapakmu kan ahli tirakat. Ketika ibumu ngandut kowe ning jero weteng, Nggih. kuwi bapakmu ngendi poso Senin Kemis nganti kowe lahir. Mula dadi anak pinter kaya Ki Murah, luar biasa. Nggih. Bapak-bapak, iki kena nggih contoh nggih. Niki nek ketika garwane panjenengan niku mbobot putra panjenengan nalika meteng niku direwangi poso, direwangi tirakat, dileki men anake pinter kaya Ki Murah. Lah ora bojone meteng malah golek wedokan. Nah iki wis dadi maling anake. Ya ya. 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 Ayo Nduk, joget Nduk. Sing tuweke ya keparat kok. Mbok pindhoe wis nganti ping 7 lho. Mesakne bocah lek megal-megal. Lah ya, tujune bokonge iki gaweane Gusti Allah lho. Mau bokong gaweane bengkel wis cepet ki mau. Ayo Nduk, ayo luar biasa jos. Oh alah, ger. Ya. Panas. Oh. Udian. Janjine piye? Iki sing tuwek-tuwek melu kentir kok iki. Ping pindhoe lho aja kaya Nduk ya. Ya, yo nggih lho. Heeh, nek ora apa-apa ya. Ora menggeh-menggeh ambek kamu. Boten. Oh, napas kuat ya. Nggih. Oh alah, kaya ngene kok ibuke kolumangan kayane. Parian nggih. Parian? Ya. Jek menggeh-menggeh arep nyanti. Ya rene ra apa-apa, rene ra apa-apa. Rene ra apa. Sing kono pengen cedak karo kowe. Nah. Nggih, Delok. Mas. Aku ayo, Mas.
Yo. Aku ya ayu ora Mas. Sik ta. Sik to piye? Ya tak parian. Ya. Ning Semarang Neng Semarang. tuku wingko Tuku wingko. nonton wayang Heeh. dalange Pak Kangko. Ayam. Sawer nyonduk tak kae nduk. Ya. Lo nyanyi apa niki sik? Sik, sawer sik. Nggih. Aku nggo dhuwit ora tak mau. Ya, sangu sekolah pira? 5.000. 5.000 apa 100? 100 saya mau mboten apa tak pamer nih koncoku. Oh, bener kancane saya. Wah, dipamene. Wah, iki kancamu do nonton ning YouTube kok, Nduk. Nggih. Wah, iki ora disangoni Pak Kangkong ngono, Nduk. Heeh, iki nggih. iki enek anu pengumuman sedina, pengumuman wacana nya. Diwaca iso maca ta ya? Nggih. Nah, diwaca. Tapi lak tulisane ra elek ya iso maca. Iya, diwaca. Banter. Lho kok anak hilang ya apa iki? Ya diwaca anak hilang. Anak hilang. Heeh. Nama Andrilil. Ditunggu di depan KDMP. Oh, iya. Alamat Perum Presiden. Oh ya, ya. Residen ora presiden. Oh nggih. Lek presidennya Pak Prabowo. Ya, anak hilang nama Andril. Ditunggu di depan KDMP, alamatnya Perum Residen. Monggo, waduh nganti enek bocah hilang. Oke kowe. Wow, re, buku enak lho. Ngawur ae jare. Panas hudian. Hudian panas panas hudian panas aling. Caping gunung. Kaya den sawah. Neng apik ya. Natian wadon Kaget aku. sarto lanah Sumuk sik, Pak Cok. Mas. Keno mane baju bening. Sekali lagi nyuwun tepuk tangane Nduk Imora. Yo, cos. Es, luar biasa sampean. Sampean nyinden wis pinter. Aja obah to. Ya kula pengen joget. Oh iya ya. Nggo sike. Nah. Sekolah kudu pinter lho ya. Nggih. Heeh. Ki dibacuke langgame ya sak dandute ya. Sampean ngerti ora? Sing bayar sampean tekan kene sapa ngerti ora? Sopo nggih? Ya mbok. Sing bayar sampean tak kandhani kuwi piyayi Jakarta. Namanya Pak Muklas Saan. Saat. Nah, Saan kok saat? Saatnya adzan maghrib. Pak Muklas Saan. Ya, Pak ya. Pak Muklas Saan dari Jakarta. Sing wingi ngebel Pak Kangko. Pak Kangko dik kimura apa mau dibetok teng Semarang pripun longgar napa mboten. Nah, delalah awakmu ya pas longgar ya, Nduk. Nggih. Matur nuwun ning kamera karo Pak Muklas Saan. Ora saat lho. Saan. Dibelajari ya. Iya ya. Matur suwun Pak Muklas. Ah. Sampun ngejab kula teng Semarang. Nggih, Semarang. Mugi-mugi urupe sehat. Heeh. Uripe ora urupe. Nggih. Padake dimar. Terus Heeh. apa sehat selalu. Heeh. Panjang umur. Heeh, ya. Nanggap kula neh. Ya. Terus napa meneh? Rezekine lancar. Amin. Dikei kuatah rezekine ben iso nanggap kula neh. Iya ya. Nggih. Ah, Jan wong kerajaan remen nggih. Remen Pak Bu kalian Dik Kimura remen nggih Pak kerajaan.
Demen no gratis ora bayar kok. Sing bayar Pak Muklasaan ya. Nggih. Jos, ayo nembang caping gunung ya. Dek jaman. Dek jaman berjuang jor kalingan anak lanang tak openi ning saiki ana gone padha lara apa ning gunung tak cadangi saka Ya. syukur bisa gunung desa dadi rejo ora ilang Galak campur sari. Yo. Cangkeme sing entek meneng. Rumah saku do entuk hiburan kuwi doan. Syukur bisa gunung desa dadi raja ora
kasih Nduk Kimura, kasih. Matur suwun nggih. Sami-sami. Ya, ini andil